Jun. Jun namu Jun lah. Iya. Video lah. Iya video. Jun tak bisa di share. Campur. Wis mangan ping piro? Mangan ping seto. Gak arep mangan. Gak arep mangan. Lapo polae? Polae yo males mangan. Males mangan yo. Kontermu kok apik? Iya. Nyawang ngomene ne. Nyawang ngomene ne. Kan kok Allah cuy. Lapa mulai. Mulai berumangan. Ngeten bakso ta? Iya. Iya. Wis sak menit cuy. Wis yo. Wis cepat. Kakak ke yo. Yo. Dipateni ya ta? Oh yes. Oke. Okay.